Kene manggar kae nyingkop lho. Ya, sakmono muni bongkot, blok ora usah meteng lek sakmono kuwi muni bongkot wong mati. Mati bener. Tergambil jam tampilnya jam anu nyingkop. Ya, Kene jam manggar kuwi. Diceklaknya segala. ayo ora keberdosan las ngono to. Gak Ya bener mau jamu kuwi lho. Lah isik kok jeblok kok manggar. Diupamakne kambil. Penake omong kasarane tembung. Dhisik urung ana listrik omong iki. Omonge ngambil lho. Penake omong kasarane tembung. Pikiran ki omong kowe. Diupamakne kambil. tangkong Jeblok omongmu. Terus ngono iki aku ngomong itu. Diupamakne kambil. Nah,